Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam. Apa Indra? Kula mriki niku enten perlu. Sing pertama kula nggih kangen kalih silaturahmi, jarang ketemu kan. Kula sehat keluargamu? alhamdulillah sehat sedaya. Kula teng mriki niku sing pertama kan kangen kali jenengan. Terus kedua silaturahmi. Terus ketiga niku kula ajeng pamit. Pamit ki maksudmu? Kula ajeng resign. Maksudnya metu tuh HR. Nggih. Lah kenapa? Niati gak aku reso lapo-lapo sih. Cuman iya. Biasanya perusahaan kehilangan gue ya eman sama iki gue ora tau ono masalah ya ora tau ono ndak gue ngewangi aku babat din-din ya termasuk yang terakhir Malang tanggap sukses lancar tapi apresiasinya perusahaan gue itu nyatanya gue rasa ora kepenak. Intinya kula ya aku rasa lapo-lapo nih dino soalnya ya sih terbaik gue tetap aku dukung dalam artian lagu rencana nih terus sampai kali nih kula niki nggih dereng anu. Asik dereng gak apa ngomongin ini betul. Teng rencana teng sampun kula sampun callingan kali rencana kula. jenenge kono Nggih. ya sesuk Kaklarenge dereng medal king karya. wis koyo no Dereng. terus gue misalnya ada kantor kesuwen gak enak kita bisa gak enak Nggih. gue dewean Pripun? dewean gue Nggih, kula kiambak kula wau nggih pun pamit teng kantor. Nah, kula nggih terima kasih banyak buat Mas Rian kali Pak Kaji Haryanto. gue juga ngomong kayak ngono kesannya gue ngomong kayak ngono kok bar iki wis gak gelem hubungan mbek aku Lah pripun? Oke, maksudku nek gue ngomong kayak ngono kesannya bar iki wis gak gelem hubungan mbek aku Oh, tapi orang gue ngomong kayak ngono mau lho makasih mas ini kok kesannya kayak sesuk berarti awake dhewe ora ngumpul nek boten maksudnya selama niki pun dikasih pekerjaan, dikasih kepercayaan selama teng niki. aku nganggep kumpul karo kuwi karo kanca-kancamu sing liyane kuwi ora mergo awake dhewe sak perusahaan. Ning mergo awake dhewe sak urip. Kowe urip nang dalan, aku yo nang dalan. Arek-arek kabeh urip nang dalan. Jadi yang menyatukan kita itu tidak cuma perusahaan, tapi bidang transportasi di mana kita hidup. Jadi apa sing terbaik bawamu, aku tetap nyupport lah. Orang kita nang kene kayak nang PO iki kayak dulur tetap dulur, konco tetap konco. Nggih. Gawean kan cuma label klambi tok sih. Kira. Seragam kan cuma label klambi tok. Ya iki dino mungkin awake dhewe padha-padha dengan Haryanto seragamnya padha. Suatu saat kowe orang nggunakan seragam Haryanto kan ya awake dhewe tetep dadi dulur konco. Nggih. Soale kula nggih mlebete kan apik-apik, metune kula nggih pengine sing apik-apik. Mboten enten cacat apapun. Ustaz Cumano, mugi-mugi lancar kabeh urusanmu, hajatmu ya lancar. Selama iki tak delok kowe ora tau ono masalah mbek aku ora tau. Di standar operasional kowe ora tau, mbek kantor gitu ya ora tau. Justru malah harusnya perusahaan yang berterima kasih. Ya wis duwe wangi ya ono ya ini. Ngasih iso koyo ngene. Sesuk nek tabel gak gelem angkat. Nggih purun. Purun. Mau terus nomorku gue blokir. Purun. Ya wis. Lah kapan nanya? Ya, dek wau kan kula pun laporan kantor nggih kan. Kula pun damel surat pengunduran diri. Nggih pun sedaya pun kula laporan. Tiang kantor nggih pun wis terima oke. Kanca-kancamu wis kok Wis ACC nggih sampun. Tapi bismu semangat sapa terus?
Niki Pak Denny kali Mas Budi. Ya stadion lu lancar kabeh. Salam buat keluarga, mulai numpak pemurem. Kula bareng bis wong. Lagi ku balikmu. Nggih, bareng bis. Lagi jual lah ora iki. Boten. Kula mendadak, Mas. Kula iki mau mendadak dadi mboten sempat utawa lah. Ora apa-apa. Apa itu nampung arek-arek sing ora kelasan wis ben ngono ora kok. Nggih, matur nuwun, Mas. Wong ning HR iku supir saelek-elek kasarane sing anggap supir dadi kabeh. Nggih. Ya wis ngono, Ndra. Iya, kula sebelumnya minta maaf sing banyak Mas. Ora. Sekali lagi lek selama teng Haryanto kula nakal terus berbuat sing kesalahan sing Nek nakal iku wajar, Ndra. Nggih. Sing aku ora mentolerir iku wong jahat. nggih. Ya, nek wong nakal wajar. Uripe ning dalan. Meneh kenakalanmu masalah wedoan sangat biasa. Nggih kula. Kowe nakal mbek peraturan iku wis sangat biasa. Nek mau sekedar nakal. Nggih. Tapi nek kowe jahat, soalnya nek nakal iku paling sing mburukno kowe, nek ora aku. Nggih. Tapi nek kowe jahat sing mburukno wong liya. Nggih. Nah, iku sing ora. Iku kepilihku. Kowe nek ndi wae kumpul karo wong, ya iku mau. Nek kowe nakal silakan, tapi jahat. Jahat itu sing koyo apa, Mas? Jahat itu yang merugikan orang lain. Siap, Merugikan Mas. kanca, merugikan kabeh. Nggih. Tapi nek nakal iku paling sing rugi mawon. Nggih. Ya wis ngono rek. Wis lancar, sukses, sehat selalu. Nggih. Ngapunten nggih, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.